Aku ya gumun karo si Bagong kuwi. Abang sing aku ki ya mbok kene ya tetep kenal ya karo jeneng Mbah Waluyo mah. Akrab kok mah pasrah Petro. Ya wis. Ayo to, Mbah. Ya kabeh iki tak akrabi. Wong aku ki sak suwene bar corona iki lho. Nganti 3 taun iki ora tau turu aku wis. Makane tanggapan ki sesasi ping 40 nganti bingung nganggo klambi karo bingung nganggo jarik wis tau tanggapan aku ora nganggo apa-apa saking wis ora. Saking wis saking jeleke nganggo klambi ya, Pak ya. Wis to wong supitan, wong mantenan. Wis mitung dina wae nek sing ngundang aku kok. Saking larismu ya, Pak ya. Saking larisku tenan kuwi aku wis tau metoprak ya laris. Wayang wong ya laris, campur sari ya laris nganti aku ora tau turu ngomah. Saking mangkelku omahku tak dol. Dadi wis Ya kan ya saking larise ya. Saking larise mangan wong dandani lampu kudu nanggap Mbah Waluyo kuwi. Wah, ya wong ya aku ki tenan kok gumun aku jumbleng serendeng aku tenan sing jenenge laris ki tenan ora kena digumuni kok. Aku gumun oh apa-apa kok ngundang aku ana wong supit ki nganti ngene iki. Anu ana wong supit, le supit nang ndi le? Tenggene dokter. Waduh, jaman saiki ki jaman kemajuan. Kuwi nek nggo aku apa-apa ki serba cepat modern. Kuwi nek supit ki wong aku mbah-mbah nganggo mesin. Ya iya Ngepel nganggo mesin. Saiki wis ana mesin supit le aku ngono. Lah napa bentuke kaya helm kae. Bolongane pirang-pirang miturut gedhe cilik sing arep disupite aku. Aku wis terus menjadi nyemplungke ngono. Ah terus ya wis tau lho tanggaku ya mraktekke ngono kuwi wis plenukno terus ayo sunatan masal to. Campur sarine aku wis ngene monggo ingkang badhe supit ya kowe le maju le. Lah terus slep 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 wis do nganggo helm kuwi. Terus disaklare ceklik ngono metu wis jaka wis mari. Ning dhek anyaran yo ning sing cilaka. Piye cilakane? Kowe nggo ceperjaan ya Le, piye mesin iki susah. Nggih Pak De, ora bayar nggih. Mlebu ngono ceklik ngono metu ngono. Lah kok telas Pak De. Mesine iki konslet. Lah kok le wangsulan dokter anu sing duwe mesin ora apa-apa le wong kuwi sik enom sok ya trukul meneh. Ngono ya. Badake kuku. Iki Badake rambut bae ya. Elisa. Nggih, Mbah Waluyo. Wes wis suwe ra tau kepenuk. Anu kepethuk. Betul. Kepethuk kok kepenuk. Pripun kabare jenengan tetep sehat nggih? Heh. Sehat terus to, mesti Wah. jope kata. Aku nganti tenan iki delok to nganti aku ora tau turu aku tenan nganti saking amben nonton tempat tidur ora tau tak nggo turu takon ngedol. Wis pokoke dadi nggon aku ki resik. Ning mobil terus ya berarti ning dalan terus. Mobil ya ora tau tak tumpaki dadi Lah ya terus? lah ning panggung terus dadi takon ngedol. Aku uripku ki ning panggung. Antar tratak ya. Ngene Mbah aku ana gawe iki. Apa? Ning kancaku dhewe. Jenenge anu Bagong arep nyubet ke anake. Terus Nah, iki aku arep anu nembung carane niku jenengan ngisi dadi bintang tamu. Wah ora penak kuwi le muni kanca dhewe kuwi genah anak SMA kuwi mesti genah. SMA ki apa? SMA kuwi sampun kapok matur nuwun nggih ngono kuwi. Wis genah nek cilik nek kuwi. Ayo ning yo lumayan lah ora sing Piro koyo piro piro adate. piro piro. Nek biasane kan 15 ki ana danane 7. Pitu apa? 7 juta. 7 juta. Jalan ora. Gelem aku ora apa-apa wis. Jalan yo, gak apa-apa ya separo. Gayane iki Mas, gelem aku. Ayo ditrateni kok. Lah saiki iki kan apa jenenge rahasia rak sing ngerti rak mengawake dhewe to, Mbak. Ah, iya. Arep oleh ku masyarakat tekan kono ki selawe-selawe ning rak ya tetep kaya biasane to. Lha ngono kan ya mung 7 yuta to. Terane kowe ora kapok-kapok dadi tang. Tukang catut. Tukang catut. Ayo EO ngono kuwi kok. Ora apa-apa sing penting kisah tinari kabeh mau sing sesuai Ya. karo fungsine. Nah, aku Ya. ya wong ya kon MC iso, kon ngetoprak iso, wayang Nah wong niku iso. lho, anake niku ngefan banget kalih Mbah Waluyo. Ya, aku- Nonton terus ning YouTube. Aja meneh kok anake wong liya lah wong putuku dhewe wis ngepen karo aku lho. Tanggalnya tanggal pira, Truk? Tanggale tanggal 17 Desember. Waduh. 17 Desember. Heeh. Wah, selo aku kuwi ora apa-apa wis. Lah ya selo wong sing ngerti jadwalmu aku kok. Iya iya iya. Heeh. Salah ya, Mbah. Wah, kuwi acarane supitan. Supitan anake ya isih Iya, iya. sedulurku dhewe. Iya, Kok Pit. karo kancane sinden-sinden ngetren. Karo iki. Heeh, lek Oh, nyanyi-nyanyi. Elisa karo Mbak Siti kuwi. Heeh. Wah, isih nom-nom sindene ya. Heeh, ra apa Ya. to, Mbah? Cara pelemen urung buntel pelok. Apa maksudnya kok urung buntel Tegese iki urung tuwa isih enak dilotes, nek buntel pelok kan nunggu mateng. Ya iya. Dadi ngaten, DP mboten. Wah, lah ya cetha kaya ngono kuwi wajib dan Ya, harus ke transfer ya. profesional. Heeh. Transfer ya, Mbah. Transfer. Aku ora ndek rekening, ya meng rekening listrik kuwi aku. Ya wes engko gak gampang lah Wis DP-ne tak gampang. Yes. Kok. urusane. Sing penting disanggupi ya, Mbah ya. Wis tak sanggupi pokoke Heeh. Desember tanggal 17. 17, heeh. Ya, Jame Mon. jam 7.30 bengi. Oh, hah, hah? 7.30 bengi. Oh iya, selo padha wis. Pokoke aku rong dina rong bengi selo. Ya. Ya wis. Iki dijagake lho pamflet wis disebar lho ning ngene iki. Siap aku. Ora kena batalke lho. Alah. Apapun yang terjadi ngono lho ya profesional ya, Mbah. Ya wis pokoke aku manut tanggal 17. Oke. Wis ngono ya. Los ya, ya, Mbah. Ya wis. Kula nuwun. Dalu kula nuwun Nggih. Mas Petro. Nggih, Mbak Purwanti. Wah. Rada rene. Mas Petro. Nggih. Jajar jajar Mas Petro. Ya, Pripun nggih. Mas Petro kabare? Wah, ya wis ngene iki Mbak karang ya apa-apa iki nek wis mulai gayeng. Lah iya Oh toh. ya wis nganti lembagi wektuwe kangelan. Iki aku suwan rene arep ketemu karo Mbak Purwati. Walah, le goleki wektu ya kangelan dasare Mbak Purwati ya sibuke ora jamak. Ya Iso alhamdulillah. Kangsen. Kula karo Lisa iki tekan kene, Mbak. Lah nggih. Disyukuri wae Mas Petro awake dhewe sebagai seniman kuwi saiki wis diwenangke, wis dibebaske anggone pentas meneh. Ah iya. Iya. Lisa, Lisa. Iya. Ayo iki lho nemoni Ini Mbak lho. Purwati iki lho. Cah saiki kok ayu-ayu, aku ki tak bingung lek kundaka awakku ya, Nok. Mriki, Mama, Mama, rene wae. ya turun ke Lah wong sini aja. awakku ki sakmene gedene nyawang kok aku mbiyen ya tau ayu ngene iki. Wis tau sampean iki. Tau yo an. Ah, jenengan tapi tetep cantik kok. Nggih. Idolane Cek, Bu. fans niku kata. Bu Purwati, Dalem, jenengan tau sakmono kuwi? aku ki mbiyen tau sakmene iki tau ayu ya, Mas. Saiki kula tak takon iki Takon apa? rahasiane. Heeh. Sa dirungokke sa, dirungokke Iya, oh iya, penting tak iki. rungokke iki. Kok biyen sak mono kuwi kaya Lisa kok saiki dadi semono iku carane pripun? Carane. Sa dirungokke sa, Ah, men padha karo sik, gone Bu Purwati. Iki pengen blak-blakan apa pengen delik-delikan? Blak-blakan lho iki. Ah, nek Wong telu blak-blakan. kok. Nek masalah pawaan, iki wis kinodrat mungkin ya pawaan lemu iso. Ya toh? Ning sejatine kuwi, wong kuwi nek pengen lemu uripnya netral dibuat happy Ya, wae. maksudnya sing lemu manggon, maksud kula sing lemune iku manggon ngoten lho. Kok lemu kok manggon ki lemu ya kabeh kok ya. Lah? Nyawangan glodeng petutuk kaya ngene iki kabeh ya lemu ki kabeh Nah, ngono, men lemu. men bisane petutuk niku pripun ngoten. Malah seneng sing kaya ngono ta, Tro. Dalange iki suwe-suwe malah Mas Petro ki marai error wae kok Nah, ya. niki untuk kebutuhane Lisa. Iya. Ning ora apa-apa sebagai penyanyi Kayak kuwi. resep-resep Heeh, oke, sebagai penyanyi sinden ngetren wong utamane ya Iya, Kak ya. iya. Kuwi rasah dadak apa ya? Pawaan karo rupa kuwi termasuk kesekian. Oh, sing Yang nomor utama kuwi swara. Syukur pesinden kuwi anu utamane sinden ngetren kuwi ayu. Pawaane ramping, suaranya bagus kuwi nek iso. Nek iso. Tapi yang paling utama itu harus swara. Swara. Nah, swara sama kabisan. Ya, Oh. gitu. Nah, jenengan ora ngerti to, Bu. Apa? Lisa ini ra dandan. Piye? Kadang kula nyok isin nek pas dolan-dolan ro kula niku kula isin kadang. Niku ngertine wong-wong niku dede Lisa. Lah sinten? Ngertine niku si Sayid dadi Mas Petro, tak kandhani. Lah jenengan ki ngerti Bu Purwati nang kene iki ketok meraji niki rak nang kene. Ah. Jenengan powo ngerti kula ning Boyolali kono ning omah jan kaya kum-kuman anduk. Kumkuman Wah, anduk ah niku to, ra Bu. biasa nek kumkuman anduk. Ah Lisa ini ning omah kaya kumkuman sempak niku. Wong Ya ngono Allah, ta, sia-sia. ya aja kaya ngono. Oke, Mas iki aku kangen-kangenan tak Ya. apa jeneng ngibur karo panjenengane para Ya, pamirsa ha. sing ning dalem ya. Nggih, Tak ayo. nyanyi. Iki kanca tani sing lagune iki ya tumrape para petani sedayanipun wargane awake dhewe Bener. men subur makmur Subur Iya, tandurane. dasare ya musime musim udan. Iya. Pas nek dienggo bercocok tanam. Ah, iya. Arisa kancane. Pripun ta Bu kok bisa ya? Kok saged melengking ngoten lho Bu Iya. mantenipun. Ngene lho nak dadi pesinden utamane iki ya. Ya nek masalah daharan panganan ngono ya nek iso nyirik sing bangsane gorengan tapi umpama ora ya ora apa-apa. Sing penting dadi pesinden iki kudu bisa ngatur pernapasan. Oh. Cengkok boleh beda, gaya penampilan di atas panggung boleh beda. Suara ki nyoro los wae. Los seakan tidak ada rintangan apa-apa. Pokoknya los ditokne semampu kita. Aja kulino mangan daging mentah. Oh, ngono. Iya. Tapi kalau menjaga nafasnya pripun nek kados kula ngaten iki ben nafasnya? Ya, diimbangi kali nek iso olahraga. Olahraga. Tapi kalau enggak, pokoknya nanti kan sudah terlatih sendiri. Ngono lho. Dadi nek napase pengen dawa kuwi ya olahraga. Terus dikulinake setiap malam. Oh, to kuwi olahraga. Push up. Push up dan saling memberi napas buatan. Nah, kuwi. Lah kuwi Mas, tak kandhani. Lah kono napas buatan manu napas apa? Napas napas buatan. Lah wong aku ki rondo ya, Mas. Wah, Rondo wis rada sawetara. Lah nek rondo wis tuwek ngene apa ya payu? Gampang nih jenengane kuwi, nek pengen golek napas buatan ku gampang. Piye? Jenengan nyilih kompresor. Lah yo, aku ki dadi rondo wis sawetara suwe, Mas, ning anggonku pengen arep omah-omah nang iki sajake yo rada kosek-kosek mergane aku yo Mergane. ngrumangsani wis tuwa. Saiki mung karek momong anak-anak ngono wae, wong rasane yo mung kaya ngono kae. Isih enek lotis pelem. Lah yo nek nandange cah cilik-cilik niki lho lah. Pripun, Bu? Pripun niki, Bu? Cah cilik-cilik niki malah bahayani lho, Nok. Masa? Oh, bahaya, cah niki ora ngerti duga-duga. Nggih. Iya toh? Nggih. Lah, mendem ya leno ngene iki. Apa sing beduk niki lho, niku gendon, Bu. Sing beduk ki umpama omah-omah karo mboke umpamane ya. Eh, saiki ki wajar omah-omah tuwek ling tuwa ki, tuwek ling wedok ki umum. Lah umpama omah-omah kuwi sakmono gedene kaya kendang bem, aku ya kaya kendang bem. Lah kuwi terus piye? Bakale ora piye-piye lho kuwi. Malah mung muser wae. Niki wonten sing penabuh niku nggih, sing selerane kaya jenengan nggih wonten. Enten iki. Oh, sing bonang niku lho, niku ra selerane memang sing Malah ngaten. Eh, enten iki. Lho, Niki, niki. delok kadepane gemberget ora? Hah? Piye le? Malah wedi. Nah, niki ngaten, Bu Pur. Pripun, Kang Mas? Sowan kula mrene menika, kula ajeng ketemu kalih Bu Pur menika wonten wigati. Ha. Wonten napa? Ayo menika ben Lisa kemawon ingkang napa matur. Apa to, Ayo Mas? Lisa. Ngaten lho, niki Kene, kene. kula terus ajeng wonten gawe kalih kanca kula sama-sama sinden ngetren. Hah? Lah Mbak Siti niku kan kagungan putra. Jenenge Wijang. Jenenge Wijang. Nggih. Wijang niku ngefan banget kalih Bu Pur. Wijang niku sing ngono. meking niku lho, sing meking niku lho. Oh, sing niki lho. lho, Bu. Nggih. Bagus semeni cahe. Nah, Ala mosok orang tetak le diloki le. Terus priye, Nok? Nah, niku niku ajeng disupetke. Oh, Terus alah. anten ajeng wonten acara nggih campur sarinan ngaten niku lho, Bu. Heeh, lah terus karepe. Bintang tamune panjenengan. Oh. Mengke kalih kula Oriza bareng mengke Sareng sawise sinden acara. ngetren sedanten. Ya nek mboke ngono waton simbok ya nyel aku mboke wae, nek waton simbok ki longgar ora enek job liya ngono ya wong jenenge diparingi rezeki ya oke-oke wae. Dilalah Terus pripun? Desa Karangkadempel niku penggemar berat Ibu Purwanti lah. Mulane iki Ah, nggih. kepengin nglipur para Alhamdulillah. sutresna budaya masyarakat Karangkadempel niku. Lah terus tanggale pinten niku? 17 Desember. 17 Desember, Bu. Desember. Dalu. Nggih, Dalu. kosong boten, Bu? Alhamdulillah ketoke sih kosong, Nah. sih kosong. Ya Lega. rezekine mboke barang, Nok. Iya, Lega. niku tapi anu danane nggih Mepet, Bu. Mepet. Danane. Maksudnya nggih kalih kanca seniman ta, Bu. Alah, tak kandhani ya, Nok. Aku tak ngomong. Nggih. Pesinden penyanyi kuwi boleh ngaran-ngarani ya toh. Nek ya kudu sing setara karo kepinterane. Saiki nek sinden tuwek kok tuwek kaya buke ngene iki nek arep ngaran-ngarin ndak tuas ora jalan. Saiki seniman kuwi sing penting apa dawuhe, apa jawabe. Nek memang jawabe iki nggone kanca nyuwun tulung ya ora usah dadak piye-piye. Ngaten Sing mawon. penting nganggo bensinan ngono wae ora apa-apa, mbok iki wis ora apa-apa. Niki ngoten blak kotang terus terang. Pripun, Mas Petro? Boten kok kula ajeng merendahkan nilai harga menika boten. Nggih. Ning niki kula menika wonten dana ngene, Mbak. Heeh. 5 juta. Niku kira-kira mlaku napa Mlaku boten? boten, Bu? Alah, ya sak mlaku-mlakune ya tetep turah kanggone Bu Purwati ki tetep jalan. Oh. Piye-piye ki jalan paribasan to. Ora enek apa-apa nek kuwi memang nggone kanca sedulur ora apa-apa. Wah. Panjenengan pancen Ya kuwi kudu ngono, ati anak-anak pesinden kuwi kudu ngono kuwi, aja Ning- peh laris Ning terus ning ngaten. ngarani, Ngene nggih. ngaten. Nggih. Niki nyuwun sewu. Nggih. Nah, mereka mangke niku wonten SPJ laporan, gitu. Heeh, ya, Niki nyuwun siap. sewu lho. Nggih. Nah, menika rak tanda tanganipun menika mangke 16 yuta, gitu. Malah kuwi. Lah. Ah, menika ngaten Bu, menika rak menika ingkang lainipun rak dinggih sound, dinggih lighting, dinggih Oh, dinggih ngaten. kembang, dinggih luangan ingkang menawi Lah, wonten kok luangan barang. Nggih, Nek maaf. kuwi jenenge piye ya Mas, nyambut gawe bareng-bareng ki ya kaya ngono ki, dadine mangan siji mangan kabeh. Kok Nah. Mas bintang tamune tok akeh mesake yogane, mesake Nah, liyane. nggih. Jenenge kebersamaan sing diarani EO ne Genduk Lisa apa? Nggih. Event Event organizer. Nggih, Lah, niku iya. ora kok kula ajeng bathi mboten, ora korupsi mboten, ning terus terang kemawon iki kula blake saking awal nggih. Nggih. Pokoke tanda tanganipun jenengan 16 yuta. Siap. Mangke nampinipun gangsal yuta. Mergi jenengan ngertos ki Mbak, niku kan mengke panggung rejing Iya, menika. Mas. Nggih, mengke wonten panyuwunan mercon 6 niku nggih. Mercon kangge napa niku? Niki dingge metunipun Bu Purwati niku. Tuar, tuar. Men Kalian gayeng tumbas ngoten lho. karpet barang toh Bu, mengke kan Ah. jenengan kados dek turun gitu udah langsung ada karpet merah. Karpet Nggih. merah, mungkin Wis masalah bayaran ora usah dembung, sing penting padha mlaku apik. Nggih. Didum warata. Nah, menika panyuwunan masyarakat Bapak Semar nyuwun benjeng ngagem kebaya merah. Ngaten nggih Bu nggih. Oh, kebaya merah. Nggih, mergi ajeng Ngangge ngangge bawahan mboten lho. Nggih, ajeng di video mergane kuwi. Bapak Semar pengen gawe konten ingkang tidak senonoh ngaten. Nggih. Mboten napa-napa Mas Petro, insyaallah kula siap tanggal Nggih. 17 nggih. 17 Desember. Desember. Dalu. Ngaten Nggih. lho, pun ampun omong wong sapa-sapa. Nggih, Ben kita membuat kerjasama yang bagus nggih Bu nggih. Nggih. Ah, oke. Siap. Siap, pokoknya kula Oke. sendika dawuh. Oke. Nggih, matur sembah nuwun. Matur Nggih. nuwun. Mas, nggih.